Sing teko akeh sapa? Yo macul-macul ngarit-ngarit sik ora tau ngono. Ora tepuk tangan. Iki ora macul-macul ngarit ora ngono. Duduk kene wong iki kok rene. Sandale sapa? Oh Bang Black lho apa rene? Ben Om Black teko ya wadul sik. Alergine kok rong mari lek. Karena jerawat ya alergi. Yo sandalku. Om Black iki penggayane nyapa? Ngarit. Ngarit. Ngaritnya apa? Ngaritnya apa? Cepu. Lo enggak lo ngarit iki golekne pakan apa? Sapi. Sapi. Sapine Om Black piro? Satu. Satu. Kabang. Marai. Maten ngambut. Ngambutnya goreng-goreng. Mas Dalbang. Siapa kuwi sing ngarep sapa? Satu. Mas apa? Mas sapu. Lunga ya. Ini Kalimantan kok aku kok. Iki, bote. Koper ndi koper? Iki. Digocakin no Mas Taman, digocakin no. Kalimantan. Udah ke jalan no kan? Mas Taman ke jalan no. Enggak oleh ngene kali lunga. Usah. Enggak usah. Iya. Bebas aku lu bosan lu kopi bebas aku. Lah nyapa kok Mas tak ora oleh lunga. Kangen ya. Iki tiga. Tenan Mbak Era aku lek setengah 6 ngesot ning ban mobil mburi kuwi madhep ngidul. Terus karo muni ngene kan tak pas tak suara besan aku ndelok ini ndelok gambar tok. Ngesoti tak taruh-taruhan. Ora mulai-mulai ya omong dhewe lho kuwi. Ndelok mbrebes sampe-sampean. Yo ngalah sakne men. Lah moye-moye ya. Yen ndelok fotoku. Oh. Bos aku mulai ya ora tahu ya. Gak tahu. Seru wonge langsung kok. Kok ora oleh nakal ya. Nek tangi turu, bar nyapu, Ngapa ngeper-ngeper? karo ngeper. Ora apa-apa lek nyapu esuk aku ora roh. Lek ngeper piye, Jal? Lek ngeper piye? Ndut piye? Ngepir kaya apa? Lek duduh to rip kuning-kuning rip. Iya kaya. Lah dia nak mangan kan di songgo ki pupu. Oke. Tak mengi. Iki sesuk sing warnane kuning iki diumbah. Ya. Iki sing warnane kuning-kuning iki. Lek duduh to, Mang. Iki bersih lho, Nduk. Ya. Kan yen botol tak ngene klambi iki powan ta sok. Klambi botol ndek iki. Bebas apa lagi? Jong. Wah. Galak men iki. Plak-kotak ngono iki kok. Ngedek-ngedek tak pisan. Demi bosok enggak apa. Demi bosok. Lek mengguyung ngono lho, wong wedok lek guyu ditutupi. Guyu titik. Alah alah. Kesapa? Kesapa? Bosane rangun, Mas Ndon ngono lho. Sapa, Guys? Canote. Itu roti kuwi jek, mau tawani roti. Pak truk bayar lho ya. Oh ya. Bayar. Enggak ya apa? Duit. Duit. Wabot. Mau duit 7.000 lho di numpak truk. Bune kaya apa? Tempe bosok. Tempe bosok. Foto ko. Foto ko.